Arjang. Ampun dangu niku. Nggih. Niku sian sing sutri niku kula duduk. Jebul apa to kabupaten iki. Pun nate di pirsang ini. Sian sing sing lair sing item. Dan niku nyar. Oh ini baru ditemukan kapan Pak Niwa? Nggih, dasar niki. Cak iki. Gede wingi. Nggih. Terkait untuk penemuan niku pripun nggih? Penemuan ini pripun awal mulane niku ditemukan arjang? Pun dangu niku. Nggih. Niku sian sing sutri niku kula duduk. Jebul apa to kabupaten iki? Pun nate di pirsang ini. Sian sing lair sing item. Dan niku sing nyar. Oh ini baru ditemukan kapan Pak Niwa? Nggih, dasar niki. Cak iki. Gede wingi. Berarti berbentuknya pripun nggih Pak? Pentulan. Gajah pentul sak mentingan. Wonten sak meter nggih? Nen. Ukurane pinten? Ukurane nggih. Tentu sak mentingan. Sak mentingan nggih Pak. Pas nopo Pak nek ditemoni ini pun Pak? Kan pas nopo pas nyapu jenengan ditemoni niku. Kegiatan apa? Kirangan kula sak meniki kerja. Kula jam rolo. Tapi sak derenge pun nate ditemoni Arjuna mboten daerah mriki. Pun nate dereng wonten mriki nggih. Nggih.